pulang aku kodanan sore mbok larani bengi tak tangisi keloni mesak ngger ngger kae mah mong isa gerobak apa kowe rasa gegak apa te hatiku kudu kelangan wong sing paling tak tresnani rajenah tulah rado yang mangan nek rambut rasah nangis. Tapi kon ku mbak ibu ya Cik ya. Ku nangis. Mbak Rista. Ibu Pani. Ibu Putri. Aja nangis. Sing wis ya wis. Sing ilang ben ilang. Sakit. Ya sing arep tak sayang-sayang. Curhatku lho, Ben. Sing jelas nek karo wong tuwa kok tanjak nyang rumah makan tak terima wis lakoni tekan seprene ning akhire bakal bubar pisahan kowe kekudu tresno karo wong apa-apa sih, apa-apa. Nangis sakit
sore pon.